aku niki kula bawani Nimas sida asih atot rutut tansah raruntungan ing sarina sawa ngine datan kinggang serambut lamun ada saketeng ati yen cedhak tansah nulat sida asih Pino mimi amin tuna ayo mas bareng ana tepi waji sida asih braya cekap semonten atur kula mbok bilih kirang cocok kirang sopan kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katapun usana wedal saklajengipun langsungaken setya tuhu nyuwun dumateng saking Cengungklung nggih Presiden saking Cengungklung nyuwun setya tuhu nggih boten tubuh nek tubuh tuhu nggih oh ngono ya dari Mas Santo 150 75 ana wis to beres kok mbahku ngomong dari 150 75 oh alah nggih sekedap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu Mas Irfan nyuwun kursi setunggal malih. Nggih. Heeh, niki. Nggih sekedap. Nggih, Mbahku. Niki Mbahku jenengan. Monggo jenengan. Oh nggih, ya Allah. Pinarak riyen wonten mriki. Mang pinarak riyen Mbak Uti monggo. Geser mriki, Mbak Uti. Geser mriki. Nggih. Lho lha kula pundi? Sing abang kula. Kula anak yatim e. Sik njaluk tak kira ora bagi. Tak ngono kuwi. Pinarak riyen. Jenengan pinarak riyen. Nggih. Mbak Ulin kene, Mbak Ulin kene. Mbak Ni kalih Kang Masipun. Kula aturi minggah wonten Tasana sekalian nggih. Nggih, monggo. Ayo mentaraman sik, Cok. Mentaraman sik, Cok. Ayo, yuk. Anu dia pun aturi ngunjuk rumiyin. Nggih, kalih nggih. Nggih. Nggih, mboten niki sedaya keluarga pinarakane setunggal lagu nggih. Nyuwun kursi malih, Pak. Nyuwun kursi kalih. Monggo. Nah, pinarak riyen, pinarak. Nah, mumpung Mbah Kong niku wau nyuwune lagune Setya Tuhu sekalian gedhok, Pak nggih. Nggih, ulah lebih ki wakih. Monggo pinarak. Pinarake mawon ya. Bu iki mang apa terus nggih, monggo. Langgame Setya Tuhu, Cok. Nggih.
Mas Agung iki tanggapane ya jarine campur sari ya alon-alon nggih. Heeh, iki cara tayub ngono digedhok Pak Mas nggih. Santo, Dalem. Mbak Nik yang mikir. Heeh. Tak kei piro apa? Tenang. Oh, terakhir. Engko terakhir. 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 Oh, malah sing akeh. Oh, bek bleki ngono ta, Bu? Sampeyan lho, Mas, bayaran maksudnya. Mas Sam apa? Mas Anu apa? Mugian tok berkah metu guri masuk metu ngarep. Iki anu lho Mbak Mei. Luar biasa. Selo-selo nang iso Dan nglumpuk. penak iki lho Mas, aduh diklumpuno kabeh tembok temparone ya Mas. Iki kok ngantek jam 2 kok iki. Jam 2 ya Mas, nganti. Iya. Nah, Mergo engko anu para warga sing rawuh kene iki ape nayub. Wih. Ora iki pandemen tayub. Iya, kene iki najane kados niki anu alat elektronik, Pak. Elektronik Menika saged ditayubke. Lah iya to. Nek ngetakno barang dingin. Lah iya akan ada kok. Ayo jajal tayub saiki sih. Ayo. Nanti ya Mas. Saiki tayubno. Duh, ben ro nek nayub Pak Lurah bilang sari rawuh Pak Lurah. Wis dikerake pedol neh. Mayang rejo rawuh kok sok. Gedang sak tunduk nepangan dhewe. Wis to, nggon kene iki nggon. Sapa ngerti supaya 17-an ditanggap karo Pak Lurah. Iya ya Mas ya. Pak Lurah dugi mboten nggih? Heeh. Lah niku. Lae. Lah niku piantone. Ya. Oh nggih, masalah Pak Lurah monggo lho Pak. Sik enum lho. Nah iya to. Lah iya. Kita daftar ya hari aku. Oh, pernah buyut punan. Nah, ayo. Mogen tok berkae ngene.
tembang Setya Tuhu minangkani panjenenganipun Bapak Sutikno Telekan Garwa Ibu. Sampun Kung. Nggih, matur sembah nuwun mugi-mugi saged dadosaken. Iki bayarnya aku. Alah iki apa yo. Kok iso nggih, matur sembah nuwun Mbak Yi. Terus sudah nunggu. Iya.